Ngono kuwi. Lah iki ora enak sing slering. Digrendo terus kok. Mbak Dian. Sekalian oleh Mbak Tutik pripun, Pak? Oh, boleh. Pun anu to, pun sehat to Mbak Tutik? Oh. Ya Tik, iki lho diamanah karo ketuane sinden kok ya. Ayo, nggih. Coba kaya apa nggih. Wingi kecelakaan lah ya organ tubuhnya enggak ada yang masalah. Sing masalah hatine. Alhamdulillah aman Pak Yoyo. Aman. Ceritane piye to, Dik? Ceritane kuwi. Anu, anak kula niku kan kecelakaan. Tangannya patah. Terus dibawa ke rumah sakit Jati Husada Jaten niku lho. Oh, cedakku kuwi. Nggih. Nah, terus kula jemput, kula bawa mobil to, jemput. Kula jemput kalih papae. Kula jemput. Karo sapa? Kalih pae. Papae. Nah, terus kula jemput to Pak Yoyo. Kula jemput. Terus kula inisiatif sendiri tanpa rujukan ke Karima. Oh, diboyong nang Karima mergo kono nggen tulang ya. Khusus tulang. Terus? Malam itu juga. Nah, terus saya menyelesaikan administrasi keluar dari Karima dari Jati Husada 1 kilo. Mungkin sampun keadaan digendong pun dapat ronsen niku. Putrane jenengan niku. Nggih. Nah, terus niku kan keadaan hujan, gelap, niku panik ngoten nggih. Nggih. Terus mobil saya nabrak trotol, ada yang mepet. Oh, taman nggih tengah kae to. Nggih, taman. Enten sing mepet ngoten terus nabrak trotoar niku. Astagfirullahaladzim Pak Yoyo. Trauma. Trauma gulung-gulung. Guling-guling. Tobat no awakmu saiki. Pripun? Tobat malian ya. Saya nemen. Pak Yoyo, kula terus wedi lho Pak Yoyo, kula langsung salat, langsung tenan Pak Yoyo. Saestu lho, kula langsung tahajud, langsung salat 5 waktu. Kula mengucapkan terima kasih kepada Allah atas napa nggih? Atas nggih intinya atas kejadian itu kula niku ndak apa-apa sama sekali cuma lebam. Sindan-sindan aja ngene. Aku nekseni dhewe. Mbak Tuti saiki salat. Nang nggenku ae biyen tau subuhan iki ping 6 kok. Lah kan iku untuk 3 hari. Iya. Dijaga ora perlu banter-banter, ora perlu ngebut-ngebut ya. Nggih. Ngono kuwi. Tontonan bisik kanca-kanca yo ngono kae ae. Ora usah reno-reno ae. Kecelakaan 2 kali. Syukur diparingi sehat. Muga-muga kuwi mujudake tandha tresnane Gusti Allah karo sampeyan. Nadyan to mobilmu kuwi remuk bubuk dadi rempon, ning nyatane awakmu sehat walafiat. Alhamdulillah. Atimu yo sehat, pikirmu yo melu sehat. Harta bisa dicari Pak Yoyo. Lah, terus? Yang penting selamat. Oh iya, selamat. Pun mobilnya kalau tekne teng bengkel menika. Oh iya, saya serata ngeceti anu to lurah-lurah serata umanian. Tesih? Ya panggah Pak. Iki nembe. Golek niku lho, golek pulian mobil niku ngecati lurah-lurah. Malah semakin menjadi Urunan. Oh, alah serkiler. Nggih. Menggalang dana niku Pak. Hah? Menggalang dana justru malahan. Oh iya, mesak. Buka donasi. Tuti ning Karima rumah sakit tak tili masalah nangis iki mili nganti kaya keran kae lho. Kula wedi saestu Pak Yoyo. 3 hari milene ndak saking makan pundi? lho. Miline saking pundi? Ya kok mripat. Dian. Iki wong tuwek lho Yan. Iki senior lho malam ini. Lungguhe lho wis neng kene. Hargai. Hargai regane piro ae. Ya nembang tah telu coba kaya apa. Yan apa Yan? Bawa. Bawa boleh. Oke. Monggo Mbak Tutik, bawa. Niki senior lho, merabu lho niki. Lungguhe teng mriki lho. Ah iya. Lah iya to. Podang kuning ya Pak? Oke, siap. Podang adalah burung. Alah, brek. Ini trio ini mau menyanyikan lagu Podang Kuning. Ya, sing saka leluhur dhisik, ya Tik. Ayo. Sesepuh Pak Yoyo, Iya. Prabu Piyayi. Leluhur. Ayo. Mas Dar. Ya. Dituntun ya Mbak Tutik ya. Picek wae piye lah. Nadyan wujud temong peksi
lirikase bar tabrakan ya ora malih. Tak kira wis dadi sinden klasik, tetep kok. Ayo. Ini kan profesional Pak ya. Wah iya. Ayo, makanya kan turun dari sini sholat subuh. Iya. Oh iya. Salat subuh engko salin bar kuwi wudu, bar wudu nguyuh salat. Ayo. Nono. Ngerti? Dian. Halus, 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 halus. Halus, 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 halus. Manis nang sam. Sing kok liyane iso Radin. Gak iso. Waduh. Tengok iki nam grandel. Ayo. Ngene lho Din. Niki kontes cengkok, Pak. Oh boleh, boleh. Mumpung miki anyar kuwi, ajakmu rumangsamu. Oh iya. Anyar kabeh. Sing biasane ning ndi? Ngene Umi wis tak balekke. Balekke. Tak balekne loro miki. Miki Umi karo miku tak balekke rono. Lah niki tulisane Niken iki. Hah? Niki tulisane Niken. Ah Niken burine iki lho tulisan Madangkara nang kono. Ya. Ya yang. Nunanu goleki si podang jenar. Nunu. Ayo Mbak Mir, ayo. Ibu bunga hingatiku. Iki ya murite Mbak Nur Suara Semara. Ayo, suara sinden ayo. Nyandeng bisa dadi tombo Dek ora nerone cengkokku. napa? Ora ngono. Oh nyuwun ngersani ngoten. Heeh, aku. Tombo Apik, luar biasa. Monggo buka saking vokal wiwit saking Mbak Tuti. Ayo. Esuk terang. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora kasar. Kaluyuran. Kaluyuran anggolek isih ngatas sayang. Bang-bang diperangganku goleki ora kasar.
hukume seret ireng tak sawang tambah manis lipo bunga yen kelakonnya Terima kasur. Alhamdulillah. Nadyanto iki wis jam 2 punjul. Aku noleh mburi parandene si akeh para pamirsa sing jenak pinarak. Ya. Ngenteni Niken Salindri. Heeh. Ya muga-muga engko bar gara-gara ya sing enek sing presani. Ayo. Ning sok tanggal 10 April kuwi nganti isuk mesti enek sing mirsani minimal 300 orang. Mergane kabeh para TNI Angkatan Udara diwajibkan nonton wayang mbuh saka ngendi wae wilayahe. Tenan-tenan. Oh yoga-yoga teko nang lokasi kabeh siap ngono kuwi. Ayo dihormati kabeh. Ngono kuwi. Sok latihane tanggal 1 kuwi ning studio karo tanggal 6 latih Pak Urip Widodo. Ya. Lakone Perang Dunia Ketiga. Wah. Apik mbuh. Ya, genduk Niken Salindri coba jumenenga kaya apa nduk Cahayu. Nggih. Bocah. Jane dhewe lek napa job nyanyi tok ana jam 12 wis mulih. Parandene mergo senenge karo kabudayan mligine wayang nganti jam 2 nembang mongko engko mulih jam 3. Kaya ngono nduk. Ora pengen leren nyinden nyanyi tok ngono lho ben ra kesel ngono kan. Enjing, Pak. Enjing. Engko bablas neng ndi?
Niki mengke alhamdulillah bablas teng Kediri, Pak. Wayangan. Bubuk. Oh, bubuk. Engko bengi jane kudune bintang tamune awakmu. Jenengan teng pundi? Neng Madiun. Oh. Didhawuhi Pak Bupati. Teng Madiun. Nggih, ning delalah anggaran tidak memungkinkan. Mosok kowe gelem 750? Ya Allah, Pak, kaya kalih sinten mawon to, Pak? Loh, gelem ora? 750. Nggih boten to, Pak. Loh. Nggih. Jenengan tambahi. Tambahi ya. Ya tambahi 250 sak yuta pas. Kowe gur munggah tok ngono salaman bar ki medhun neh ora apa-apa. Jane nanggap kula niku no paling penak lho, Pak. Penake piye? Saged dicicil. Oh, iso dikredit. Saged, Pak. Oh, iya iya iya. Saged di DP nggih to, DP riyen. Umpami pinten 1 juta ngoten to, Pak. Di DP dulu 200, mengke sisane nek pas pon kula dugi ngoten. Pelunasane. Nggih, pelunasane mengke saged dicicil pagi, siang, sore, malam. Oh, iso di anu cicil ngono ya, di Ya. DP sik ngono. Padha karo aku. Aku iki wong ben gelem wayang tak duwepe kabeh. Omahku entek siji nggih DP wong-wong kuwi lho akhire ngono kuwi. Kualik lho, Pak. Hah? Kualik piye? Kok malah jenengan sing DP? Tak DP pamrih men ora batal ngono. Oh, ben kersane mboten nanggap lintune jenengan ngoten lho, Pak. Ngono tak duwepe kabeh ngono kuwi. Iya, masuk akal berarti. Ah iya, ngono. Jenis strategi apa marketing lek ya beda-beda. Ah iya, ngono kuwi. Ya kan nembang apa, Nduk? Napa, Pak? Oh, nderek jenengan. Iki enek pamundhut iki kersa ora sampean? Ki. Nderek Mangayu Bagyo, Mbak Rini. Nggih, selamat ulang tahun Adik Belva. Moga sehat panjang umur. Terima kasih Ibu Sri Andreas atas segala dharmanya. Semoga berkah barokah. Amin. Saking Mbah Warsono. Napa, Pak? Badhe nyuwun lelagon gubuk asmara menawi berkenan. Oh, nggih. Niki saderenge nyanyi niki kersane Mbak Belva, kersane minggah teng mriki kersane foto kalian kula. Oh, tasik dereng tilem to? Nggih. Oh, nggih. Kalih napa Ibu Rini kalian Bapak monggo mriki. Niki Pak, niki anu lho Pak, iki angel iso foto karo Niken iki angel. Nggih, kula mbiyen kula edit-edit dhewe kok. Ayo. AI, Pak. AI tak edit. Kowe meluk aku ngono ayo. Lah ya AI. Ngono kuwi. Monggo mriki Bu Rini, Pak Rendra, Pak Hendar kalian ingkang nembe ulang tahun. Monggo Mbak Yu mriki. Nah, kaya ngono kuwi. Pokoke seniman Pon rantos ket dek wau, Pak. Pon ket dek wau sonten. apa? Kan kula wau kan tasik make up to, Pak. Iya. Terus Mbak Deva pengen foto. Lah kula tasik make up deh tasik damel bedak mawon ya ngeri to, Pak. Kayak gareng to, Pak. Iya. Mangga kula semayani. Mriki. Wah, nggih. Nggih. Pokoke lek sing jenenge seniman ketrima angger wis dijak foto wong kuwi ketrima. Ayo ngono kuwi. Selamat bertambah usia. Nggih. Nggih, Bu Rini pun mboten sasungan, mboten betul dompet mboten napa-napa minggah niku aman. Penting jenengan kersa foto kalih kula ngoten mawon. Bapak betul dompet. Lah Ibu mboten nggih jenengan nggih beto to, Pak. Wah, anu, kula teng tengah. Nah, nggih. Nggih, Mbak Rini. Bar niki foto kalih kula mboten? Nggih, Pak. Aku tak foto karo Arif Mulumer ae. Monggo dihitung kameramen ya. Sudah. Nggih. Mungkin ada permintaan lagu nopo, Bu Rini? Bokong semok. Loh, mendingan apa, Pak? Cukup, oh nggih. Sampun berarti nggih? Matur nuwun, Oh nggih, Bu Rini. sampun, Pak. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Gubuk asmara sik ya, Nduk. Iki Nggih, dibungkut. Pak. Enek duwite barang lho nyah, iki diplastiki ya. Ayo nyah. Iki. Mboten, Pak, mboten. Pun. Niku lho gak kuwi lho. Ayo. Oh nggih. Cah-cah kuwi lho. Ayo nggih. Ah, ngoten. Lagi iki dhuwit diplastiki. Ayo. Go tutik.
Wah, nggih ngenteng mobil kuwi engko. Iya, nggih. Gubuk asmara, Pak. Nggih. Versi napa? Jaranan. Nggih, siap. Sik kuat to? Duh, kuat Pak kula. Ah, syukur nggih. Bawani sik nika. Nggih. Napa Pak bawane? Nyingkar. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan Nano. lalampahan kang nguri Nano. tresno tulus nadyan engku bekas mara Luar biasa. Ya, Nduk, sak langgame sak lagune pisan. Ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren ing cagak kabak tulisan warna abang tanda isih perawan senangi gubuk asmara biyen kae tak gantung tresno tanpa bantah tanpa kuasa buat abadi kenaman asmara gubuk kae nyimpanawati wiwit biyen tumakas saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagat rina catatan sajroning ati datan guntur saya marati aku kowe dadi garwa marakanen ning gubuk asmara
kebak cerita wayangi nganti kakak terima cepatan sajroning hati katan guntur saya merhati aku kowe dadi gerbang meragalar ning kubak asmara Hayang Horo Original pimpinan Bapak Soleh. Sampean kerep nonton YouTube Madangkara ngene iki mesti metu. Suwi-suwi kok apal. Nggih, Pak. Mengikuti profesional. Ya. Dijingkas, Nduk, nggih tutupan, Nduk. Monggo, napa, Pak? Sing karyane Mbak Westri ki apa, Kang? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Nggih. Kuwi cakepane utawa saire iki apik luar biasa, seneng aku. Nggih, Pak. Coba diaturake oleh Niken Salindri nggih tutupan goro-goro. Monggo tos.